pancen dicoba nduk men nggone Bowira. Iya. Nadyanto ngen panggung dalang mau ya sempat ambles. Lah pancen kene nembe diuruk kok. Ha iya ngono kuwi ning saiki wis kepenak ya yo. Wis becik kaya mengkene insyaallah kene mengko bakal dibangun dadi gedung pertemuan, dideki joglo utawa papan sing indah ngono, pendak taun lan hajatan para warga masyarakat Selokaton mapan ana ning kene. Ruang publik kene. Ngono kuwi taun ngarep ya tetep wayangan. Terus wayangan lan mau didhawuhake insyaallah yen ra ana alangan sok sing ditimbali tetep awake dhewe sak kanca. Weh, ngono kuwi. Ngono kuwi. Gandeng iki nggene dulur, Nduk, ora ujar ora kaul yen taun ngarep wayangan awake dhewe meneh bakale cukup membayar 50%. 50%. Pose aja tepuk tangan. 50% DP, 50% pelunasan ngono lho maksude. Malah sing ora-ora. Iya ngono kuwi. Intine matur nuwun banget karo para warga masyarakat sing wah kaya ngene apike. Iya. Antarane pangarsa desa, pamong lan uga sing dimong nyawiji dadi siji ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Tur ya nggen sebelahe sinden kae di apa kaya gunungan isine buah-buahan. Dhuwur dhewe jagung. Ha iya, ana maknane ana ngopo kok jagung dekek ndur dhewe aja nganti lali marang Gusti sing Maha Agung. Wah ya. Jagung isore enek tomat. Tata-tata kabeh bakal nglakoni kiamat mula ayo padha manembah karo Gusti ingkang nyipta jagat. Wah iya. Apa kae? Terong. Ha iya. Tetanggan aja nganti merong tegese dadi tangga sing apik ujug guyub rukun samat sinamaten daya dinayan kanggo nyembuh marang raharja lan barokah tumrapi warga masyarakat ing Selokaton. Waluh nggih. Para warga masyarakat nganti pejabate kabeh luluh menjadi satu untuk nyengkuyung hajatan duwe gawe sing ditindakake dening warga masyarakat Selokaton. Akhire panjang bunjung gemari pahlo jinawi. Ya, Apa? Pari, ayo. Para warga kabeh padha nguri-uri pendak taun kene wayangan ya kuwi dalam rangka bersih desa. Wayangan kuwi. Iya, Apa? Kabeh kok takone sewengi rene enteke no. Ha iya. Sing inti sarine para warga masyarakat ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung. Lah, bedane Nduk, bedane piyayi bersih dusun utawa sedekah bumi karo kegiatan liyane, ngene iki pancen membaur menjadi satu. Mbuh agamane apa, mbuh sugih apa miskin, kakung lan putri iki menjadi satu. Mongko yen jaman biyen piyayi mirsani wayang ini racake mesti piyayi kakung. Ning saiki neng kene wis beda. Akeh para putri-putri, para mak-mak, para ibu-ibu sing kepareng do mirsani wayang. Ya, ibu-ibu Selokaton. Ya kuwi sing sok gegerke dalan. Angger ibu-ibu kuwi nggawa kendaraan menggo ing ngiwa retinge nengen ya kuwi wonge kae. Dadi kaya ngiring bebek kae. Ketoke rene bae ngiwa. Ha iya. Ibu-ibu, kaya ngono kuwi didongakake warga masyarakat ing Selokaton wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasane jaman tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing berkah pinaringan wujude kesehatan lahir batin katentreman lahir batin lan uga keselamatan donya prapteng akhir putra putrine dados bocah sing soleh lan uga solekah Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngaturke panglipur. Ngaturke panglipur. Aku tak nyuwun luwih dhisik karo Ibu Sukesi Rahayu. Ya, nembang apa? Bebaske wae, Bu Kesi pengen nembang apa. Sing inti sarine iki diaturake marang para warga masyarakat ing Selokaton. Lan ingkang mapan ana kiwa tengene ingkang kepareng rawuh wonten ing mriki. Sumrambahipun ingkang kepareng mirsani lumantar streaming mliginipun YouTube Kuntadi Channel. Ah iya, ngono kuwi matur nuwun katresnanipun. Sugeng dalu Bu Sukesi Rahayu. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih.
pun ping